tanganku. Tening si gede maimin toroko. Oh, ngir punang cabang bayi. Bebarengan tangis mekang kecil. Sumusup yang wengi. Siro wis lahir kanthi selamat. Nyawang kumelaring jagat royo. Yen siro nangis tak emban. Lantak tembang ake tandang pulau lingsar wengi. Kapure siro bisa turu kanthi tentrem. Yang siro mesem tak kudang, tak liling. Oh, ngger sang punang cabang bayi. Tak kadang dadi wong kang luwur butenmu ing tembe. Kamas.